pada wedine. Ya ganjaran. Ya Allah, pamane gelem teletabisan rangkulan. Walah. Gede ganjarane sawang-sawangan, lanang wadon pada ngerti karepe. Walah, gede ganjarane. Alhamdulillah. Sakniki kula prihatin Mbak Yai Hilmi, Masya Allah. Ngeten prihatin kula karo bojone dhewek ora mesra, tapi anggar karo bojone wong liya tumanina banget. Kon arep bisa berkah keprimen rezekine wong karo bojone dhewek ora harmonis. Wa man istakhafa bi ahlihi ay zaujatihi khosirati bil maisah. Ora bakal arep uli berkah rezeki pengupah jiwa ngger jenengan orang mesra karo bojone dhewek, Pak. Nyawang Ka'bah oleh ganjaran, nyawang Al-Quran oleh ganjaran, nyawang wong alim oleh ganjaran, nyawang wong tuwa oleh ganjaran. Hasbunallah ni'mal nasir, hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Nyawang Al-Quran oleh ganjaran, nyawang wong alim oleh ganjaran, nyawang wong tuwa oleh ganjaran, nyawang garwa oleh ganjaran. Hasbunallah ni'mal maula hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Pengajian butuh suara sae supaya penak dirungokake, pengin ngombe ra ana kopine. Iki piye paniti pangapunten bayase pangono aku wah banyu putih munggah aku maning nyong ora duwe gejala kencing manis. Wedang legi ya doyan panitia kopi lah kopi. Alah kader nyong karo bahasa wis CS kayak dunia lanang apa-apa lah jaluk kopi. Ya, kiai orang terima kena wae lah segar bareng. Kelangenane wong apa wis kena kopi Mbah Yai Haji ora paham. Tasih betang rumahaken nggih. Poin yang kedua yang akan saya sampaikan, kula jenengan nek ana acara muslimatan niku sering banget mireng lagu Yalal Waton nggih mboten? Niki mau mboten wonten bahasa tekrungok-krungokaken mboten enten iki. Biasanya bermuslimat Yalal Waton semangat.
Oh iya nggih insyaallah. Wonten tembang yalal waton niku wonten kalimat hubbul waton minal iman. Iki kadang-kadang sing bendina nyanyi utawa sing bendina ngrungokaken urung paham maksude keprimen. Hubbul waton minal iman kuwi artinya cinta tanah air sebagian daripada seneng karo negarane dhewek, seneng karo daerahe dhewek, seneng karo desane dhewek kuwi sebagian daripada iman. Maksudnya nyong ketakon jujur, dijawab sing jujur nggih. Bapak ibu manggon nang Yasa Winangun seneng napa mboten? Senenge lahir batin, sumpah, wanita sambil bledek. Nek jenengan seneng manggon nang Yasa Winangun, jenengan iku bersyukur. Mangke Gusti Allah niku ajeng nata jenengan la in syakartum la azidan nakum. Arep dibarokahi gesang jenengan nek memang seneng estu, tapi aja gur seneng-seneng manggon tok. Kudu gelem bangun, kudu gelem jaga desane. Pak Lurah seperangkat bangun desa Yasa Winangun wala sedemikian rupa. Tapi nek jenengan boten purun ngerawat, boten purun bangun, bahaya. Dawe Kanjeng Nabi desa kuwi ana tumbale, Bu. Desa kuwi ana tumbale. Tumbale niku wonten 3. Allah dawuh dhateng Kanjeng Nabi hadis qudsi niki, inilah ahimu bi ahlil ardi azab. Fa idza nadartu ila umari buyuti wal mustafirina bil ashar wal mutahabbina fiya saraftu azabi anhum. Desa niku wonten tumbale 3. Gusti Allah dawuh karo Kanjeng Nabi, Muhammad, ning desa aku arep nurunake bencana alam, musibah, kok ning desa iki ana kelompok 3 iki musibah tak gagalne. Nomor 1, umari buyuti, wong sing padang ramekaken masjid. Saiki dina zaman akhir akeh wong pada berlomba-lomba bangun masjid apik-apikan, gede-gedean. Masjid Yasa Winangun kuwi nek karo nggon aku Sukoharjo kalah apik, kalah gede. Nggon aku 2 lantai. Plus kaligrafi mewah ngen kula. Masya Allah, duhuran wong loro. Ngasar blas laka. Untungnya si anak bocah pondok ngisa kadang-kadang ya pada jam. Masya Allah, saniki kuat yang berlomba-lomba bangun masjid tapi kon ngeramekaken masjid aras rasen. Mulane pesene wong tua-tua gemien bangun masjid aja dipadakna karo bangun bandusa. Pesene wong biyen Pak Lurah gawe pengumuman, Bapak Ibu kami akan membuat keranda VIP full AC, anak kasur, anak bantal plus bunga
bunga-bunga. Jenengan kula suwun sumbanganipun 50.000 ana pengumuman nek ora urun besok matine diseret. Akhire padha urun kabeh dadi Bandusa VIP. Apa ana sing wani ngenggoni sewengi? Basa wis dadi ora ana sing wani manggon turu sewengi nang Bandusa Ramus. Saiki kaya gue pada bangun masjid apik-apikan tapi kon ngramekna masjid aras. Malah saiki nyong prihatin deleng masjid ya Allah akeh tulisane dilarang tidur di masjid. Pasang CCTV. Ya udah males nang masjid. Masya Allah. Sing nomor kali tumbal desa niku wal mustaghfirina bil ashar. Sekelompok di desa itu ada orang-orang yang bangun waktu sahur mau membaca istighfar. Waktu sahur jam 12 tekane subuh, ini waktu sahur. Zaman akhir golek wong tangi bengi salat tahajud maca istighfar jarang ditemukan. Mergone apa? Turune wong saiki bengi-bengi nek sore kaken dolanan wong aku. Beda karo wong biyen. Turune gasi-gasi tangine saurunge subuh. Mulane wong biyen anake akeh-akeh ya Bu ya. Masalah turunnya gasi kuat pimpira ya istighfare kuat pimpira ya insyaallah. Saiki tangan turunnya wis bengi-bengi masyaallah tangine awan. Aku bayangna Pak Lurah wingi Blitang kena kiriman banjir apa gara-gara siji orang ngopeni masjid loro ora pada tangi bengi apa ya. Ya Allah. Sing nomor 3 wal mutahabbina fiya, wong sing rukun krana Allah. Iki penting tenan iki. Tumbal desa niku kerukunan Pak Lurah. Jenengan sami ahli ibadah, ahli tahajud, ahli wirid. Wah, seminggu teng tasbih 5 saking sregepe wiridan. Wah. Tapi ora rukun ngibadahe ngamplah buang. Rungokna kowe rungokna. Rukun iku penting. Ketone kok sinis karo aku padha. Mboten nggih? Ya Allah. Nabi Musa kuwi tau manakna salat istisqa, salat jaluk udan. Bolak-balik ngasih ping 3 ora udan-udan demo. Nabi Musa kan paling kendel. Gusti, kula niku kawula jenengan Gusti. Kula niku pun salat nyuwun jawah dhateng panjenengan pun ping 3 jenengan kok mboten turuti Gusti. Musa, ora ngerti kowe, ana umatmu sing ora rukun. Akhire Nabi Musa medun saking donga niku dikumpulaken masyarakat. Masyarakat, sapa sing ora padha takonan iki? Nek sing ora rukun, ayo do rukun. Akhire do ngapura-ngapuronan, donga bareng langsung jawah. Lho niki rukun niku penting Pak Lurah. Nomor kalih sakniki nomor 3. Poin yang ketiga, rampung balik. Jam menunjukkan pukul 7:30. Wonten 3
tigang perkawis Bu Pak, iki apik-apik banget. Saking apike tengi Kanjeng Nabi rinten kelawan dalu tansah nyuwun dhateng Gusti Allah, duh Gusti mugi panjenengan paringi kula tigang perkawis. Anak sing arep moto. Akhirnya Kanjeng Nabi niku pesen dateng kula panjenengan, nek iso, nek boten iso ya diisak-isakno sedina sewengi aja lali nyuwun dateng Gusti Allah ping gangsal. Setiap bakda salat jenengan donga, jenengan dongane pun apal kabeh, apa maneh wong ya sawinangun. Walah kota santri wis jelas apal, jelas apal. Mbok ana sing urung apal ayo ditirokna kula nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inni ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Apa Bu? Bedina nang Mbah Yai diwaos niku bedina. Nek dadi imam Allahumma a'ina ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Artosipun ya Allah kula jenengan tulungi ya Allah, seneng zikir, seneng syukur, seneng manut kanthi sae. Kuwi artine ya Allah kula jenengan tulungi ya Allah, seneng zikir, seneng syukur, seneng manut kanthi sae. Kula didhawuhi Mbah Yai kula ngeten, Sodik dalem Mbah, ganjaran amal ibadah itu tergantung sejauh mana orang itu faham dengan ilmu. Jadi angger dhewek ndonga ngerti artine kan ya luwung ya Bu ya, mending nggih. Kadang-kadang wong desa nika Bu mboten ya sawinangun ngesor langit tebih mriku. Ndongane mudul-mudul banget. Ngasih sing amin-amin kesel. Amin. Amin amin. Karo batin kiye jane sing ndonga apa njaluk bojo maning, jane ora rampung-rampung. Amin. Masya Allah. Ndonga kowe setitik bae sing penting ngerti artine nggih. Angger dhewek ngibadah, sembahyang, maca Quran ngerti artine kan angen-angene beda. Asline ilmu kowe hanya untuk menghasilkan angen-angen Bu, ora apa-apa angen-angen. Ya Allah, kula jenengan tulungi ya Allah, seneng zikir. Zikir niku penting Bapak Ibu, kangge kula jenengan niku penting. Zikir iku artine eling. Masalahe awake dhewe sediluk meneh iku arep dadi barang buangan. Bojone sampean gelem ngancani sampean mergo isih urip, engko nek mati ya dibuang. Aku karo jenengan kekancan ngeten iki mergo isih urip. Anake jenengan purun turu bareng jejer mergo isih urip. Engko nek mati ya diguang. Wong kadang-kadang bojo kuwi urung mati jek meriang-meriangan kono kudu mentolong guang. Bahasa keren ya, disemboyongkan, dimakamkan, kuwi jane asline diguang. Bahasa kerennya disemboyongkan. Pikir-pikir awake dhewek kowe kaya barang dunya.
Montor lah contoh, montor gue yang berasio apik, wah digawa ngelencer, Indomaret, gawa nyumbang, terus digawa pesta, engkau wis mandan bodol ya digawa ngarit, pedal bu, nengkana orang ana sing arep ngancani, jere janjine sehidup semati. Pret lah. Tapi syukur alhamdulillah isih ana sing siap ngancani. Pengguna aku gue ngerti kontoreko. Ya Allah, alasannya warna-warna. Mas deretoreko, ya Allah utangku cik akeh. Ana maning sing alasane lek toreko mengko ngenteni nek anakmu pada mentas insyaallah. Apa anaknya Rika pada kecemplung blubang, aku ya kayak gue kesuh. Masya Allah, zikir iku penting. Bapak Ibu, muga-muga kula jenengan ditulungi karo Gusti Allah seneng zikir. Ngantos sedo pas lagi zikir. Amin Allahumma amin. Bu, wong mati iku ora urip. Wong mati niku koyok foto, ngertos foto? Gambar foto kuwi ana sing tutuke cangkeme mangap, ana sing mingkem, angger wis mangap diingkem nangel. Angger mingkem dingap namane ya angel, jeneng gambar foto ya. Tapi dadine kan Mas Pret dadi nggih. Nggih. Ya Allah. Kula jenengan sedaya sedherek meneh arti foto karo Gusti Allah. Muga-muga gambare dhewe apik. Amin Allahumma amin. Wong arep moto Bu nek seneng karo sing dipoto, diomongi dhisik Bu. Kudung benakne. Mripat. Engko pas mesem apik cepret dadine apik. Angger ora seneng sing moto niku ora seneng karo sing dipoto, ora diomongi gur dicentrok. Pas lagi ngulit angu foto dadine bengkong mangap enak. Ya Allah. Mboten napa-napa nggih. Niki ngaji muslimatan kula ngebabne zikir, ngebabne mati mboten napa-napa nggih. Ya kok bisane kaya iki ya, salah diundang. Ya Allah. Terus Pak Yai, zikir sing sae niku zikir napa kabeh zikir apik. Sae sedaya. Subhanallah sae, tahmid sae, takbir sae, istighfar sae, tapi orang ngalahaken zikir ulang-ulangane guru. Nek jenengan angsal ulangane guru, zikir gurune jenengan angsal dawuh saking Gusti. Mbah Halim dalem kae anak buahmu lagi zikir ganjaran ayem. Wong kuwi nek biasa ayem besok matine ya pas ayem. Mesem seneng ketemu kekasih Gusti Allah, Kanjeng Nabi, para kekasih Gusti Allah, para wali-waline Allah, mesem guyu. Tapi nek biasa nelongso besok matine ya pas nelongso.
ketoke ora setuju ae dipateni. Ana lho Pak, jenazah iku raine ireng gek jenggureng, ketoke ora setuju dipateni. Padahal setuju ora setuju jenenge mati tetep mati. Terus aku tak takon karo jenengan, takon mati niku lara napa mboten? Sing nakoni ya salah, nakoni wong sing urung tahu mati. Tapi kan enek dawuh ngene, dawuhe mati iku jarene iki larane ngungkuli kulit dibesat urip-uripan. Tapi ana maning al mautu tuhfatul mukmin, mati iku marani jajan. Anten sing dawuh al mautu tamma, mati itu sempurnane nikmat. Senajan aku urung pernah ngalami mati, sampean percaya tak omongi ya. Percaya ya, masalah loro utawa ora loro iku tergantung sampean kulino setuju karo Allah utawa ora. Angger kulino setuju ora loro. Malaikat Israel rawuh didhawuhi Gusti Allah, Israel Mbadul Halim kaya paranono. Dulalim Israel iki kula diutus Gusti Allah kapureh mundhut jenengan. Mbadul Halim sering biasa setuju, monggo monggo ya ora lara belas wong sing duwe nyawa wis ngeculne. Israel yo kudu garek nggawa. Eko Sutiono Israel teko kok aku angsal dawuh sama Gusti Allah kon jabut sampean. Kok dhisik tanggung aku cek akeh. Ora setuju dijabut Pak Eko iku. Kayak sing jenengane Israel iku wateke moh ngalah Bu. Akhire batek-batekan. Ngolat-ngolat, mangap-mangap, bekso, mata. Masalah loro utawa orang tergantung setuju utawa ora setuju jenengan karo Gusti Allah. Angger sering setuju insyaallah. Ana lho Pak, wong kuwi modele ora setujuan ki ana. Digawe isuk ora setuju, awan ora setuju, bengi ora setuju. La kok wis isuk to? Lah kok wis awan? Lah kok wis bengi ora setuju pane iki. Terusno nek biasa ora setuju. Mati mungkur pas ora setuju. Disetel. Setuju kali Gusti Allah nggih? Sing setuju nggih? Nggih? Sing setuju nggih? Duwe bojo ayu ju bojone elek setuju. Bojone ganteng setuju, setuju bojone gering loro-loron setuju. Duwe anak pinter setuju, anak dedel setuju. Malah kadang-kadang nek anake dedel kuwi akeh gunane lho. Wis tuwek mriang-mriangan, Cung. Aku tambakne, Cung. Anak sing pinter. Pak, sampean iki lara tuwek.
ora bakal mari ngentek-ngenteni duit yo sing sabar calone wong yo arep padha nglakoni kaya ngono kabeh pinter ngerti hitungan nek bodoh dedel Cong aku tambah Cong iya Pak akeh wong loro kaya bapak ketemu jodoh nggo Pak tak tambahne Pak sapa ngerti iso waras Pak bodoh gak ngerti hitungan manut lho setel-setelane Gusti Allah ki kabeh manfaat sing setuju nggih setuju lah wong nang donya niki namung kangge nyetel lho alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala annasu yamutuna ala ma'asu wa yub'asuna ala ma matu ngopi lah ya Allah sadurunge sing nomor 3 Gusti Allah niki wau ngengket jenengan sami kon pada urun iki Gusti Allah perintahin jenengan sami kan pada impak setuju mboten setuju tapi wis eneng undang-undang anyar Bu saiki Pak ana undang-undang anyar impak nang pengajian ora kudu ikhlas sing penting akeh engko nek suwe-suwe kelalen ikhlas dewek pun panitia pundi programnya Gusti Allah ki kon pada impak setuju jarene ayo sholawate apa ya sholawate ya sholawat sing paling disenengi ibu-ibu ya lagune Didi Kempot pun siap sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam irfa sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa aku kurang gati aku iki kurang sayang katone tresnamu ngambang katone atimu bimbang sing tak jaluk mung ngertine yen tresnaku mung karo kowe ora ana liyane ning atiku mung ana kowe sallallahu alaihi wasallam mbak ini mbak sallallahu ala Muhammad yo ayo mondo nek ra mondo ora ngerti agama yo ayo mondo yen mondo oleh bergawe ulama ning dunya dadi mulya ning akhirat dadi bejo insyaallah munggah swarga ning dunya dadi bejo ning akhirat dadi mulya insyaallah munggah swarga sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum mati sallallahu ala Muhammad alaihi wasallam sallallahu
Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Sing terakhir, jaluk tulung karo Gusti Allah dadi wong sing manut kanthi sae. Bu, enak lho Bu wong manut ki gak apik ki ana. Dek, gawene kopi nggih Mas, manut mlaku gawe kopi. Ngenten lho ibu-ibu diceluk bapake. Dek, gawe kopi. Kopi. Wong lanang sapane dhewe tok. Wong wedok repote sak tomblok, isu-isu isa-isa umbang-umbang terus bocah ngersi omah, ngeterne anak sekolah, awak klongkrap bengi jek gugah, berkarek gawe kopi ngongkon. Ayo dhewe. Enak lho sing ngono kuwi. Masyaallah. Ora ado bojoku dhewe. Apa maning wingi saurunge Rejeb langkah pemasukan. Bojoku kuwi kaya sapi Bali. Ya Allah, mecucu bae irung kuping cangkem lumpuk dadi siji. Wong nang kene iki lomba tekan ratan kono lho, Bu. Bojo Kiai kondang kuwi. Dah bojone sing ngudu Kiai. Bahasa bulan Rejeb niki alhamdulillah kata pemasukan bojoku renyah banget. Mas, orang jaluk ya ditawani. Ini bojo Kiai kayak gue. Masya Allah. Manut kanthi sae. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ono azan. Ya Allah, rombongane Mbah Yai Muhammad Hasuni. Alhamdulillah, jadi paring panjang umur, iso jamaah seneng nang masjid. Enak Bu, wong krungu adzan meneh. Nanggung, gawan rong rampung, ganggu. Gelem angkat jamaah tapi karo besengut. Takbir ki biasane Allahu Akbar, kuwi ora Allahu Akbar. Masya Allah, manut tapi ora apik. Bu, aku tak takon Pak, tolong dijawab, manut karo Gusti Allah abot napa mboten? Kepenak napa mboten? Alhamdulillah. Manut karo Gusti Allah kuwi angel. Ya Allah, angel manut karo Gusti Allah. Nang kene alhamdulillah kepenak jere. Alhamdulillah. Enten kepengin kepenak manut karo Gusti Allah syaratnya jenengan orang duwe karep. Karepe diilangi kabeh insyaallah. Masalah wong kuwi duwe karep sih wong kuwi. Karepe beda ya petal. Ya Allah, semoga-moga kula jenengan dadosaken dening Allah tiang-tiang ingkang manut kanthi sae. Amin Allahumma. Jujur Bu, duwe bojo manut seneng mboten? Duwe anak nurut manut seneng mboten? Gusti Allah senenge ngoten niku. Jenengan duwe montor manut seneng mboten? Montor iku Bu nek dikontak urip, dipateni mati, digas melayu, diri mandek, seneng sing duwe. Tapi anggarana motor nganggo karepe dhewek, dikontak mati, dipateni urip, digas ora melayu, dijorno malah melayu. Waduh, alhamdulillah ora kuat aku ngopeni motor kaya ngene ya Allah. Untung ora numbur wong. Gusti Allah niku seneng karo sing manut-manut. Lem-lem driya mangu mangangkong kang duang rimang lir leno tanpa kanut
maning nggih. Iki umpama nanggap wayang Yahweh niki wancine jumudul goro. Kula didhawuhi karo Mbah Yai Suhadi, kula niku ngrintis al-istiqomah Bu. Allahumma yarham ya Allah. Sodik dalem Mbah. Kowe besok nek balik nang masyarakat aja fanatik. Aja sok ngaram-ngaramne budaya. Nggih, Mbah. Wong iku urung mesti apa dumeh kiai ngono enek jaminan swarga. Urung mesti. Mulane aja sok ngarom-ngaromne budaya. Enek bocah sangka pondok jaranan harum. Wayangan waro. Aja. Sodik dalem Mbah. Wayang kae sing ngarang Kanjeng Sunan Kalijaga. Nggih, Mbah. Ora gur mengku tontonan tapi ana tuntunane. Kowe paham ora karo bahasa wayang, Sodik? Dereng, Mbah. Belajar. Nggih. Aku takon karo cah nom-noman saiki ngono. Sampan paham karo bahasa wayang, Mas? Belas bah. Lah kowe saben sura ditanggapne wayang ngono kae sing mbok tonton sing mbok rungokne apa? Bokonge sinden. Masya Allah. Sampean iki Pandhawa 5 ya ora ngerti. Dereng. Pandhawa 5 iku bapake Pandu Dewanata. Rabi pertama karo Kunti Talibrata metu anak telu Puntadewa Janaka lan Werkudara. Rabi meneh karo Batik Madrim metu anak satriya kembar Nakula lan Sadewa. Anak Janaka Abimanyu Wisanggeni Priyambada, anak Werkudara Antarja Antasena Gatotkaca. Sadik dalem Mbah. Wayang kae ora gur tontonan, mengku tuntunan ananis. Lampu disumet kae ibarat srengenge, kelir dipasang ibarat langite, gedebok dipasang ibarat bumine. Wayang ibarat kawulane ana tengen ana kiwa menungsa ya ana sing apik ana sing ala. Dalang ibarat pangerane, kotak wayang kae ibarat kuburane Sodik. Entek lakone wayang mlebu ning kotak, entek kontrake menungsa mlebu ning kuburan. Sodik dalem Mbah. Kowe ngerti dalang kae nek arep mayang ngopo kok gunungan wayang sing dicekel dhisik dhewe? Dereng Mbah. Ngerti ya Sodik? Kanjeng Sunan Kalijaga kae gambar kayu, wit kayu. Gunungan iki gambar kayu, Bu. Wit bahasa Arabe khayun, kuwi artine watak watuke wong urip iki digambar kabeh nang wit kayu sing rupa gunungan wayang. Oh. Ning dhuwur dhewe Sodik ana gambar Kukila Kaswari artine manuk merak. Kae simbol akhlakul karimah Sodik. Oh nggih, Pak. Manuk merak nek disawang tansah nyenengake, manggone nang dhuwur regane larang. Wulu manuk merak kuwi mawerna-werna warni-warni Sodik. Ana ijo, ana ireng, ana kuning, ana abang. Artine apa Sodik? Wong kuwi nek duwe akhlak bergaul aja pilih wong abang, wong ireng, wong ijo, kuning kabeh dirangkul. Wong kuwi senajan wong desa nek akhlake apik, mulya, kajen, senajan sugih pangkat ora duwe akhlak asor, ora kajen, regane ya ora larang. Sangesore Kukila Kaswari ana gambar kethek karo lutung. Kowe ngerti Sodik maknane? Dereng Mbah. Kethek lutung kae sipate elek, iri drengki, meri milik duweke wong liyan. Kabeh menungso
kuwi duwe sipate kethek, ora kiai, ora santri, ora petani, ora pejabat, ora rakyat, kabeh duwe sipate kethek. Tapi ora kate kethek kuwi elek nek kumpul karo kanca, ana sipate kethek sing apik senengane petan. Nek wong petan iku sing digoleki kor, lingsa lan tuma. Kor kon padha koreksi diri. Nomor loro lingsa kon padha eling karo Kang Maha Kuwasa. Sing nomor telu tuma aja ninggal wektu. 5 kethek niku. Ya Gur, cah kono kae. Mulane aja kaget panitia saiki kontra aku rada larang. Sang sore kethek karo lutung ana gambar kebo karo singa ning gunungan wayang kae, Bu. Kuwi simbole menungso. Nek kebo iku simbole rakyat jelata kula jenengan kon ngalor-ngalor ngidul-ngidul manut kebo. Nek singa iku pemimpin mulai Pak Rete, kami tua, lurah, camat, bupati, gubernur, presiden. Wah, berwibawa nek omong, weh, kudu dikuku. Tapi eling pemimpin, kowe ora adil, sruduk karo kebo. Iki dina diusum pemimpin disruduki kebo. Ini DPR seruduki kebo. Ya Allah, sak ngesore kebo singa ana gambar distaka kang nglungker. Ula sing nglungker kuwi simbol menungsa kon padha makarya. Ora ana rejeki tumumpang lambe anane pangan temumpang gawe Sodik makarya. Apa aku ki bendina serbanan ngene iki buka ning omah yo ngarit deres kula niku. Tenan kuwi makarya. Ya kadang-kadang beda kalian jenengan trae. Ya Allah, kula niku prihatin saniki Bu, nek delok bocah-bocah saiki ya Allah, urung padha iso megawe padha bojo, akhire bocah manak bocah. Ya Allah, ngelangsang gerdelengna urung bisa megawe akhirnya pada bakul petekan peteko munggah maning dadi bakul loyo ngoyang munggah maning dadi bakul bringas. Masya Allah. Sing nomor sak lajengipun dadi Bu sing jenengane ula kae simbol makarya. Ula kuwi nek wis oleh rejeki tapa dhek nglungker syukur dhateng Gusti Allah. Kula jenengan ikon nyonto karo ula nek wis oleh rejeki nglungker sedina sewengi paling boten ping gangsal nggih. Nggih aja ngger melek mata sing dipikir guru. Masya Allah. Sak ngesore distaka nglungker ana bocah cilik mikul pedang kanan kiri, tengah-tengah ana gubuk cilik, ngesore ana gambar istana apik megah. Iku sapa? Mungkar Nakir. Tengah iki kuburan menungso calon kabeh arep padha mati. Slamet saka pitakone Mungkar Nakir, swarga panggonane, kosok baline. Nek ora slamet pitakone Mungkar Nakir kawah condro dimuka sing isine endut kula sira lan daba bumi gonjang-ganjing. Ya Allah, ya Allah. Goro iki dina dinarani zaman sampun tuwa tandane mawerna-werna. Ake menungso padha murka lali karo Kang Maha Kuwasa. Karepe ngono padha pengen mangan enak tur kepenak nanging wegah rekoso. Akhire para pejabat do korupsi, pedagang do ngapusi, sing duwe panenan ora padha gelem jakati. Goro mula aja disalahne Gusti kang murbeng dumadi lamun awe musibah rata ana ing endi-endi termasuk Blitang kena banjir.
sret lakune mongso uga saya cepet nganti setahun kaya sak wulan kaya sak Jumat kaya sak jam kaya lawasing uruping blarak rumangsaku ndek iki Recep saiki wis Recep neh ya Allah ndek iki Jumat saiki wis Jumat cepet rumangsane iki jaman wis akhir Bu hati mubaling wanudya kadya mubaling laron ngancik mangsa labuh iki dina wanudya masyaallah artis-artis mubal kaya laron ngancik mangsa labuh kasunyatan nek ana wong duwe gawe ora sunatan ora mantenan ibu-ibu ning mburi tukang iris-iris brambang nek dipanggil munggah panggung kon nyanyi padha pinter-pinter nggih mboten nggon aku kono jare keturanan kene ya Allah hati-hati ya Allah ya Allah priyogong dosami kapundhut iki dina ulama aku timur ulama sepuh kantun kalih Mbah Yai Anwar Rubai kalih Mbah Yai Panti Sukaraja masyaallah tunggale padha dipundhut karo Gusti Allah sing atas-atas jenengan sami nek mandek manggi zaman ingkang kados mekaten ya Allah ayo padha cekelan dawuh Syekh Jayabaya lamun kali ilang kedunge pasar ilang kumandange becik ketitik ala ketara goroh growah sapa nandur munduh sapa agawe ngangge saiki kasunyatan akeh kali padha dikeruki sapator nggih mboten pasar kalah kumandange karo COD lho nggih mboten sing hati-hati ayo wafiru ilallah bali maring Gusti Allah nggih pun mboten mawon ngajine kurang yang ngundang maning dana sorban 3,4 miliar 3.400.000 alhamdulillah masyaallah mugi dikopti ya Allah amal panjenengan ditampi dening Allah Subhanahu wa taala dados tabungan amal wonten akhirat mangke nggih Bu nggih ya Allah pinten lepatan kula Mbah Asep nggih pangapunten hari kurang yang undang maning undang kula niku kepenak ora kudu sowan semese sangger aku sehat mangkat nggih kepenak maning undangnya ora perlu jenengan wae amplop isine ya ora kula pun dijanji kali Mbah Suhadi almarhum Sodik kowe nek kon ngaji nang desa Sodik aja pisan-pisan bahas bayaran apa meneh sampai ngarani kabeh santriku ora lanang ora wedok nek digunakne masyarakat aja pisan-pisan bahas bayaran apa meneh sampai ngarani hukume haram ngerti ya Sodik jenenge wong ngundang kuwi mesti wis dipikirne. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Musalli wa sallim ala Muhammadil Fatihi lima hul berhati lima sabaqan atil haqya wal hadi ila syarikatin sallallahu alaihi wa alihi wasallam fatil al-mafir li ummati sayyidina Muhammad Muhammad sallallahu alaihi wa sallam al-asli ummati Muhammad al-ma'afi sayyidina Muhammad Allah berikan nabi ubina olatina wa jamaatna ya Allah barik fi ilmina wa rizqina wa barik fi dunya wa dunyana bi rahmati ya arhamar rahimin Allahumma antas salam wa minkas salam wa alaikum ta'ala rabbana bisalam wa dina jannata rusulan tabaraka rabbana wa ta'ala ya jalali wa ikram rabbana tulam sawa lam taghfir lana wa tarhamna lahotinin rabbana fil lana dzunubana wa tub alaina wa ummatina wa dunuba man haqqun alaina subadir Allahumma ya hamid ya mu'id ya rahim ya wadud ahlina bi halal harumati wa bi masyiatik wa
bi'izzatika masyiat Rabbana salimna wa hana wa jamatana ya Allah min abatin adwa rawajan wa yahum min ibadikal mutawisolin Rabbana salimna wa rahwahna bismillahirrahmanirrahim Allahumma salimna wa hana bisapati ya Rasulullah Allahumma salimna wa hana bisamati ya Rasulullah Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar ya azizu ya rabbal alamin wa sallallahu wa alihi wa sahbihi wa barakasallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun walhamdulillahi rabbil alamin al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim walhamdulillahi rabbil alamin iyyaka na'budu wa nasta'in ihdinas mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh